Para bojo malah tanggane besane. Nggih, ngono. Mara tuaku ki geneng Mbah Wati dukun Swardi. Nggih. Malah pedhok tanggane titip. Titip nggih Pak nggih. Kula duwe tinggalan sawah teng Etan Pelem. Niku tak tanduri rembete. Rembete iki apa? Rembete iki rumput liar. Suket, oh iya. Nek teng mriku enten ula pun mang pateni. Lah apa, Mas? Ula kuwi tak ingu. Oh, lha iki nek niku kok malah niku ula lho. Ula biawak garangan manggone ekonomi aja mbok pateni. Iya. Nah, dosa itu galane Mbak Wandi kuwi ya. Ngono berarti pokoke nek nyawa sini kono wujud iki mau aja dipateni. Ora tuaku iki dukun. Dukun apa? Angger tak jadi nomor atau metu anti. Ya Dek, Iya. muga-muga mantene dadi keluarga sing ayem tentrem. Bagyo mulya lahir lan batin. Tegese donyane ya mulya, batine ya Oh mulya. ya, pokoknya bahagia dunia akhirat. Lho, wong lanang ngepek wong wedok iki kaya ngene iki kasane. Iya, Mas. Gowo sandangan, sepatu, dompet. Iki apa iki? Go lipstik, go Nek dandan. zamanmu biyen piye, Mas? Nah, lho, enek siji. Siji cara basa Jawane jawet. Kok dah cawet. Lah yo jawet. Wah, tak terake. Ya mesti hati-hati yo, Nduk, Lek. Dalia, Mas Erik, Dalia, nggih, pokoknya Mantene iki sama banget. promosi wis tukul dhewe ya. Biasane nek promosi di promosi nek wis tukul dhewe. Tukul dhewe. Iya, Ayo Mas, diaturke monggo. Matur nuwun Bapak Ibu nggih. nonane. Kok neno-nane nunungi nonton kok kuwi mau. Ora, aku tak takon. Utangmu kaya dipakai akeh. Isih ora. Wis ora apa-apa, muga-muga tak lunas ya. Ya. Iya, lunas. muga ditunggu kabeh dikai dalan. Lunas sugih wis mati ya. Ora iku ya. Jare aku pokoknya ora lilo nek sampean sugih kok. Ya mau. Lho sampean nek sugih kemati kok. Ya. Pak Idoni no. Kuwi Untuk kacanya dari Tidoni. apa kuwi mau? Turu. Weh, sembrono. Baleni. Alah iki ngomong apa, Mas? Ngomong dong awakmu. Kelang-kelang jagat sing digawe ngantuk. Salahe digawe bir katane diombe. Walah dewi ta. Ngapunten nggih Pak Bu. Ngapunten saestu. Kula mau dawuh mboten saking mriki ngapunten nggih. Kang apa? Ora dikon